Ya sandiwara kanaknya. Oh, sandiwara anggo nonot. La ilaha illallah beken kru kita. Chandra Rumawa kikir panmene. Oh, kuen kakange ya. Ndek ke ndek ke Kang Samsuk ngono. Oh, jadi kakange bos kaula muda. Ladala sira durung beru. Durung nembe bae ke di wen. Pai werunang. Iya, priben bot. Pada-padane piangga kumene arepan buang jalaksana. Oh, iya iya iya. Alias iya. Kekebelanane mama aja singa nasa jeroning umah. Oh, jadi sirane go pan manci. Semono gala monoli. Oh, manci ning rok ke tuan hajar. Dudu. Hei dudu. Arpan buang jalaksana iku buang kebele mamajat. Oh. Singana ning sajerone ngumah mamajat. Iya. Mulanane aja kaget lan kambu. Biangga kuanyuk mene kawanti-wanti singawit tanggal 13. Iya ningannya ning bos ya. Ning sebelah wetan ora ya nang ya. Ya iya ning nganti sampai anjuk tanggal 17. Anjuk maning. Alhamdulillah ketemu maning karo wong kula. Aiken masa dulur lawas, Bud. Dulur lawas kaya mah. Ya iya, Mamae Budi. Mamae Budi kana singana ning Taiwan kedinge ora ya, iya. Mamajat priangga kuanjuk mene dudu arepan dadi panitia dudu. Dudu. Lamun lebu ning omahe mamajat ka dudu arepan jukut emas beli. Ora, beli duit buta mah beli. Apa maning ora? Iya. Iwal bantal wujude. Oh iya. Minakar pantak punah buang kebel siale mamajat. Tapi lamun dinen amplop sing ana isine tak gelem tak beli, Bud. Dipayah, Pak. Ditupai amplop sing ana isine gelem tak beli sih. Lar yang maya ora ya. Ora gelem ya, Bud. Duduk. Hei, duduk. Ora nolak. Ora nolak. Ladalah manusia urip. Ayo. Ayo tumindak aku pengen diri kelawan bendrong ah. Mamajat, ngapunten Mamajat. Biang aku ngemban tugas kelawan pimpinan kaula muda. Maksud dan tujuan nih, harap buang kembali Mamajat anjukut bantal wujud deh. Waik. Capuran dan lagi kabeh. Luis ya. Ya. Lebih baik biang gak kum lebu nih omai mama ajat Luis ya. Anas ini dirasakan kenapa Bud? Pirang-pirang pandelengan sapan durat priang gak kuan delengan nena. Katon kabeh. Katon kabeh. Kayang apa je Bud pengen baru? Anak kang abang, anak kang mirang, anak kang biru segala galau harna priang gak ku kadeleng. Bayang-bayang apa asli Bud? Kadang-kadang kebayang-bayang, kadang-kadang asli. Oh, kenen ganang anak kang duwe ora nang. Ya iya anak tanggung jawab Bud. Anak kang tanggung. Aja asal buang bae. Honon. Bokat ben jerone bantal ku ana duite Bud. Honon. Dikit-dikit Bud. Dikit-dikit. Ya sae wong gemien kundokon duit nang jerone bantal Bud. Mengkono. Ya iya. Beli mamajat jen mah bantal anyarak. Wong modern ya. Durung. Ya. Mamajat nyaluk waktu ni sedelat abota kaya waktu entenge kaya kapuk paribasane wong Jawa ngomong baka wong buang kebelan sial enteng kecape abot sanggane jadi mamajat nyaluk waktu ni sedelat terpan permisi buang kebele mamajat ini karena wong eka kok maksudnya nyaluk waktu ku primen mana ke mamajat kami oh. Katon yang sotingan mi madepin yang sotingan mi nah jidan tulung kanggo kenang-kenangannya keluarga ya jidan iya sok bakar yang mau matur kesuhun mamajat riang maparibasannya us pirang-pirang raine di templo kena mamajat ngapun tenarane siapa padoyo aran asli ini ya asli masa ibu ibu Karsiti ibu Kartuti ibu Tuti bu. Ibu Tuti iya ya wis yang penting mah bener ya iya mamajat sekeluarga
Ingsun disuruh pimpinan kaula muda kongkon buang kebele mamajat sekeluarga singanan yang sajeroneng umah. Ananging lamun dijukut kebel siji-siji wa pirang dina pirang bulan pirang tahun. But. Naon? Beli bakal pragat. Beli bakal pragat tadi ringkesekin map merupakan bantal. Apa mulane bantal? Oh, cacak apa mulane? Manusia urip sing ana sadureng bumi sakrubeng langit kininang. Iya. Dudu bakang kawasa kang nandur esuk kelawan sore awan kelawan bengine. Lan detik lan waktu nih iwal bantal kanggo gandulane contone contone arpan menggawe sungkan yen wis nindi bantal oh turu arpan digawa turu arpan digawa sakit arpan digadi waras ananti digawaning brebes bantal ketinggalan bayang nanti balik maning ya sindikit kita di rumah sakit gawane golek buat gawane golek iya beli gawa bantal kornon iya sudah mau orang gue bantal nih jadi mengkonon maya mamajat ya moga-moga atas nanggap kaula muda diparingi waras amin diparingi panjang umure amin akeh rejekine amin rumah tanggane sampai nenek sampai kakek dilangaken kelawan apes belaine amin amin ya mamajat ya amin nggih dudu bae bapak kailan ustad julun pendonga ya iya kadang-kadang wong edan bae di MC dijaluki nomor wis jare sapa kita jare sapa apa nek yang meru dewek pada bae donga wis bubar wis bubar ayo wis bubar wis dadi ken man mudah-mudahan nang anak paribasane sekar kentar kelawan kendir yen kentar kentar gagawaning angin kentire kentire gagawaning banyu purpur purpur sedapur yen dewa beling utangna manusia sebaliknya manusia beling utangna dewa termasuk keluargane mamajat kelawan mimiajat sekeluarga sanak putune dibalikaken bot sing kidul yen sing kidul balikang itu sing lore balikang alor sing wetan balikang etan sing kulon balikang ulon kumpul kabeh ayo kumpul sedapur salira majana gining dalan pangane aja nagini tempat panggonan usahane iwal kejaba bantal kanggo tebusane mamajat sekeluarga matur kesuwun mamajat bismillahirrahmanirrahim salira mung panggonan dikena punten ketubar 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 dadah ya ayo diundang baik kawan medita diundang baik ben pada rame kahingan iya kokon jaga kebelan yang mamajat ya iya si nembe pada dibuang ayo dang medita kumpul ayo ayo elah oi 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 nabrak aduh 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 nabrak aduh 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 panas panas anak ramah sing kasih sayangnya aki bucah kian baik mung cuman kadang-kadang gawe mengkel karo wong tua. Iben si Mama Rama. Ya wingi nani sira ora balik sampe sawengi ora. Kan digawe di tukang arit Mama Rama. Loda. Jare-jarene penuru duit digawe nang jero-jero tebuan Mama Rama. Di dokon nang wit. Iki diudani. Ih wong edan. Sirane diudani. Diudani kabeh kitane. Tuli tapakaken. Bukae ora te aduh alak buat saya nok mulanya kudu nurut karo Rama nok ya iya iya Mama Rama ya ngari jam 5 ana ning omah Mama Rama sebabnya ayam bae jam 5 beli balik tak boleh tinggal di manusia Mama Rama ayo lagi kita ditumpaki iya ATP ini wong si numpaki ini ketinggalan aduh alak arane Jonali arane Jonali Jonali si numpaki kita ayo kaset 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 kaset
sura apa pura-pura beli dengan batur ngalor ngidul mendihar laki ini kula kolu disi Mas Rangga, Mama Denis, masih kita ini Bapak Denis. Padahal dewe wis duwe laki batur setia tega diselingkuhi Papai Denis, Papai Denis, Papai Denis, Papai Denis. Ibarat sawah wis ngembet kalung Bapak Denis. Bapane Denis sing paling sayang Bapane Denis. Bapane Denis, matur kesuwun Bapane Denis. Bapane Denis, Mamae Denis. Mas Rangga sing lagi disunat, Mas Budi. Mas pacar keding, Mas Budi sing aranane Taiwan. Mas Rangga, Ibu Tuti, sekeluarga sing duwe gawe Mas Denis, Mamae Denis. Mamae Denis, Bapae Denis. Ditambah nafsu ning hati Bapak Denis.